Oh iki sune sune brantas. Gawe pancing empuk pancing gendero ta apa ditoto dubul-dubul no iki. Iki. Kangen perang-perangane wulan agak ketemu iki. Sune lo lo lo. Yo. Kowe kok cedake Pak Woyo lah, Pak Woyo, metu Pak Woyo. Pak Woyo iki ditunggu Pak Woyo karo dulure nduk kene lho iki le. Loh. Iki dulure lho. Eh bismillah, tul tul slup. Tapi gak asil pong gendero. Barang iki le. Loh. Koyok ngene. Gak bahaya ta iki? Kira-kira lho. Loh. Mas Fajar, ya apa ini Mas Fajar? Hasil akhir. Lo.